Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kita panjatkan dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan hidayahipun kita sedaya saged kempal wonten mriki kanthi kawontenan sehat walafiat, boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat saha salam mugi tansah keparingaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, saha dumateng keluarga, para sahabat, lan umatipun ngantos akhir zaman. Amin. Para bapak lan ibu guru ingkang kula hormati lan kanca-kanca ingkang kula tresnani, sepisanan kula minangka pamedhar acara ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun dumateng panjenengan sedaya awit sampun kersa rawuh lan melu dukung kegiatan gotong royong membersihkan lingkungan sekolah dinten menika. Para bapak lan ibu guru lan kanca-kanca sedaya, kegiatan gotong royong menika minangka salah satunggaling budaya luhur bangsa Indonesia ingkang kedah kita uri-uri lan lestariaken kanthi gotong royong sedaya pakaryan ingkang abot badhe dados enteng lan ingkang angel badhe dados gampil. Tema kegiatan kita dinten menika yaiku membersihkan lingkungan sekolah. Tema punika dipun pilih awit kebersihan lingkungan sekolah menika wigatos sanget sekolah ingkang resik lan asri badhe dadosaken kita lingkungan ingkang nyaman nalika sinau, awak dados sehat lan pikiran ugi dados ingkang seger. Para hadirin ingkang kula hormati, lingkungan sekolah menika minangka papan kita sinau, papan kita nggayuh cita-cita, lan papan kita bentuk akhlak lan budi pekerti. Ya, saking punika sampun selayakipun kita sedaya sami-sami ngaji lan ngresiki lingkungan sekolah kanthi penuh tanggung jawab lan rasa ikhlas. Gotong royong dinten menika boten namung kegiatan fisik mawon, nanging ugi minangka sarana kangge nanduraken nilai-nilai luhur kados disiplin, tanggung jawab, kerjasama lan rasa peduli dumateng lingkungan. Bapak Ibu guru lan kanca-kanca sedaya, kula nyuwun supados panjenengan sedaya saged melu kegiatan menika kanthi semangat, boten males-malesan lan tansah manut dumateng arahan Bapak Ibu guru. Elinga kebersihan menika bagian saking iman, menawi lingkungan kita resik, insyaallah sekolah kita ugi badhe dados papan ingkang berkah. Saderengipun kegiatan gotong royong dipun wiwiti, badhe wonten pembagian tugas saking Bapak Ibu guru. Mugi sedaya siswa saged nindakaken tugasipun kanthi sae, rukun lan boten saling nyalahaken. Mugi kegiatan gotong royong dinten menika saged lumampah kanthi lancar, aman lan maringi manfaat kangge kita sedaya, utamanipun kangge MI Nurul Iman Montong ingkang kita tresnani menika. Pungkasan kula minangka pamedhar acara nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi enten tutur basa utawi penyampaian ingkang kirang mranani ing manah panjenengan sedaya. Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho lan berkah dumateng sedaya usaha kita. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.